koyo pacaran nganti lali mung kekancan. Opo kowe ngrasake, opo sing tak rasake? Jujur nyaman hubungan koyo ngene, durung siap dinggo kelangan kowe. Awak dhewe ora ono status pacaran, nanging ngopo ngundangi sayang-sayangan nganti saiki ra ono kepastian. Opo iki jenenge tekan selawase. Ning kene aku tetep karo kowe, ning kene aku tetep karo kowe.